Blas pitung tahun kepuasan gue wong lanang aku malah rasane. Keke kayak nyerak malah mentel murah. Ngono wae. Tole Yusuf. Pripun? Upama netramu ki nyama aku sepet. Ning nganggo mok, nganggo jeneng apa nganggo ati? Nganggo ati dipirsani kanthi permono aku ki sejatine yo ayu kaya lumrahe pesinden. Ayu kok jenggoten ki. Pro. Rasane gawi ki lho, lahir nganti terus sing batin lho. Salaman. Eh aja ngabung. Bedane apa? Ora. Bedane apa? Oh, beda. Bedane apa? Bedane apa? Mbak Dini bakal ada. Gak. Eh, dadi pengarep iku bisa ngemong. Dadi pengarep iku bisa ngemong. Bisa nyerateni sijil-sijil. Ora. Berarti kowe nek karo sing den sepuh-sepuh ya ora kersa. Ya wedo asli kok iki ora. Ora babakan kuwi. Mong tilmong mat sinamatan aku nek ya bintang tamu di dawuh Pak Haji lho. Ora. Kowe oleh kebak. Ya wis nang jero wong loro nek kudune le tangga. Ngapa? Ngapa Yusuf nyemplung kono? Ngapa? Kayak ben kaya ning hotel ning jero Batak. Oh iya. Terus aku tidur telentang kaya untuk-untuk ngono kae lho. Sibu koso ana le sibu. Telentang ngono kalu nama yang ngono kae lho. Kayak go untuk. Ketok wenti sik kalau pupune tok ana kae lho. Jenengan yo. Pakaian ini ngene iki lho Mbah, sawet kemih. Alah, alah Sukimin metu terusan. Sukimin kumat. Kowe masang pala tok tik carane ngono ya. Leku sunat ya tak tanjakke to nyantai carane kowe masang pala tok. Matur sembah nuwun. Ya. Bengi iki kahanane gumyak gayeng regeng. Ya, Mak. Heeh. Awake dhewe sewano ning ngendi bengi iki, Mak? Ya iki ngaturke kula nuwun dhisik, Nduk. Ya. Sisandene tak aturake. Ya. Merga bengi iki awake dhewe nglipur para warga ing laladan
Kerajaan Weru Sukoharjo kene nduk. Oh iya we lu luar biasa matur sembah nuwun sanget. Heeh. Ngaturke kula nuwun ya Mak. Heeh. Ana ngersane penyaipun Bapak Haji Suwandi. Iya. Bengiki sing wis kepareng nimbali kelana awake dhewe. Iya. Ngaturke panuwun iki acarane apa Mak? Acarane ya kuwi pernikahan putrane Pak Haji Suwandi. Iya. Penyanyipun Mas Hardi kalian Mbak Bilqis. Oh iya. Ingkang sampun kelampahan anggenipun nambut silaning akrami dhawuh palakrama nduk. Iya. Nggih luar biasa. Iki mahargya temanten kakung lan putri ya Mak ya. Heeh. Wah, rangkaian acarane ya luar biasa. Iya. Mula aku mau kepanggih karo panjenengane Pak Suwandi iki. Panjenengane ketok le sayah nduk. Oh ya ora apa-apa, ngarang kewajibane akeh. Heeh. Mesthi rak yo sibuk to yo Mak. Lah iya ngono. Ya, mulo Kang Soko kuwi yo. Eh, bengi iki wis kelakon suka-suka wari suka nduk. Ya, ya mung kari dongane. Ya. Kanggo temanten kakung lan putri ya muga-muga anggone wis manjing bebrayan. Ya. Muga-muga kepang dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nduk. Amin Mak ya robbal alamin. Heeh. Sing disuwun ngono. Heeh. Sartane yoga muga-muga ingkang lodi paringi putra ya utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma sak temah penyane Bapak Haji Suwandi. Ya iso inggal-inggal momong wayah ora ya ngono ya Mak ya. Heeh. Ngaturke panuwun ana ngersani Bapak Lurah sartane warga masyarakat ya kabeh wae ora tapi siji-siji nduk. Ya ngaturke salam-salam muga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna. Ya mau neng samping panggung kono wis foto aku. Ha iya. Lah iya to Mak ya. Heeh di biasa nduk. Ya apa? Karang aku ki wong bagus weh. Bagus iki artine apa? Badhek ra tau wadus. Oh ngono. Apa kowe ora tau wadus? Ya atus iki istilahe carane ki ngono kuwi. Iya. Ya mau wis ketemu karo ibu-ibu ya mbak-mbak wis kabeh padha njaluk foto. Ya njaluk foto karo sapa? Karo Mas Roni mau sing diuji foto. Iya. Ya ngaturke panuwun ya Mak. Eh luar biasa. Iya. Salam muga kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya Nduk. Iya. Ki wis wiwit prei dadi lekku mayang ya enjoy wae ora mikir sesuk mlebu sekolah ngono kuwi. Iya. Tur to iki malam Minggu kok ya Mak ya. Heeh. Go ngaturke salam kanggo pamirsa live streaming YouTube. Iya. Mapan ing ngendi wae. Iya. Muga-muga tansah pinaringan sehat rayu wilujeng kabeh ya Nduk ora tapi siji-siji. Iya. Iki nganti aku sangka iki mbledheke limang bengi iki ya. Aku nganti ra mangkat rewang. Woi. Kaya kebangetan timen tanggane rewang kaya ora mangkat rewang. Ae karang selera jamak-jamak kaya Nduk. Iya. Tur iki ya kewajiban ya awake dhewe saguh ya. Wonten iso mangkat rewang ki wis diwakili karo sing eneng omah. Ya sing biasane eneng omah mangkat rewang genti aku sik eneng omah. Oh iya. Tunggu omah turu. Wo. Ya ora apa-apa. Ha iya Mak ya. Heeh. Matur nuwun ya. Ki ngaturke matur nuwun mau wis ndungake mempelai pria dan mempelai wanita. Ya pengantin pria dan wanita. Heeh. Saiki wancine suka pari suka nduk. Ya seneng-seneng. Caos panglipur ngersane para warga ing kerajaan ya ing Weru ing Sukoharjo kene jebul cerak banget saka nggone dhewe. Iya. Lah ya mau rak kowe rak mampir ning daleme yane Pak Parwanto to Mak. Heeh ki Parwanto matur sembah nuwun iki seniorku nduk. Iya. Mau wis kepareng mampir ana ing daleme kono. Iya ning kerajaan ming cerak banget ya karang tanggane penyane Pak Haji Suwandi. Wo ngono Mak. Heeh. Aku kelingan dhisik jaman 2013 nek ora 14. Iya. Nalikane ning merti dusun Randusari kae bali wetan dalan kidul kretek kae. Heeh. Nalika semana sik ngasta yane Ki Parwanto. Iya. Jaman dhisik nganggo pirantine Ki Warisa. Oh iya, bengi kira izin to. Heeh. Kelingan aku dhisik ki mangkat saka omah ki aku ki ora arep niat ndelok wayang lho. Lah
Saka ngomahke aku nggawa ula, arep adol ula kowe. Kuwi tenan kuwi. Ayo dadi jam 5 sore kaya nyekel ula entuk ula arep tak dol ning tapan kono. Iya. Lah liwat Randusari kuwi enek wayang iki engko bengi ndelok. Iya. Lah yo malahane payu pira ulane? 5000 kowe. Kalau dong iso tak nggih tuku mrica. Iya. Eh, pokoknya luar biasa ya ngatur ke kula nuwun ngersane iki Parwanto uga nduk. Iya. Matur nuwun. Heeh. Ana bintang tamune apa ora, Mak? Ana. Sapa? Aku ora ngerti. Waduh. Ngopo kok waduh? Tata-tata nduk. Lah ngopo? Kengko aku nek ora mbrobos kono, nek ora ndelik nang ngendi ngono. Lah ngopo? Ki ganas e. Ngegirisi. Oh iya. Sapa to, Mak? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Oh iya. Oh lho ya lakno. Heeh. Ya diaturi jumeneng, Mak. Heeh lho. Iya. Arep boko siji apa langsung loro eh? Boko siji sik sing ngalus sapa? Mbak Apri sik sing kon jumeneng. Oh iya. Disepoti Metaraman, Mak. Heeh, karang piyai sing luar biasa. Ya, sapa? Mbak Apri kuwi. Oh ngono. Heeh. Lah nek Mbak Mimin apa ora luar biasa? Nek kae biasa di luar. Oh. Iya. Neka-neka ra mangga Mbak Apri riyen sik jumeneng sepoti, Con. Pun kabari sama sehat. Pinaringan sehat, Wilujeng. Panjenengan lagi sehat. Wah, sehat banget. Pirang-pirang dina mboten ketemu jenengan nah. Kaya kangen rasane ya. Bangke, kula ya wae salaman sik kene. Salim karo tante dulu. Ya disayang Siti. Mah, ayo ya. Iya ya, Le. Yusuf. Tak dongake saya lare saya kuncara ya Le. Amin amin. Nah. Bule. Iya, iki penere bulikmu to, Mang. Iya, nah iki Le. Iya, matur nuwun. Matur sembah nuwun kagem Bapak Suwandi. Nggih. Ingkang sampun ngawontenaken acara dalu punika ngaten ta menika? Nggih, leres. Dalam rangka menapa menika? Acara pernikahan Mas Hardi kalian Mbak Bilqis. Nggih, mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Panjenengan kapan mboten kalih kula? Wah, ya kangen banget kok ya. Iya. Aneh kae aku arep njaluk nomor iki ora iso-iso. Lah kok mboten saged? Aku mung di nomor sing lengguh kae lho. Apa? Lengguh sapa dijelaske? Ayo kae sing dolanan HP kae, aku arep njaluk nomor jenengan kok aku arep WA iki wis merinding sikik aku. Merinding mbok kira demit apa piye kok rasane. Anggep ya sia-sia timen. Nggih, dongaken dumat wis to, wis dongak to. Sampun. Ya lah. Sing kaya genti kae. Sepati to, Mas. Heeh. Sepati apa ki? Ya padha wae Metaraman wae. Walah, ora sepati sing anu kae. Sing apa? Minyak telon kae. Heeh. Gandak dikira nyemoni. Iya. Heeh. Maka Mbak Mimin. Ya, sepati. Ayo Le. Ayo. Sumimin. Si Denayu kok budek ora. Kasunyatan Dole Yusuf Ansor nek karo aku kangene ora kira-kira lho Le. Iki Dole Yusuf Ansor sing agak mumbul, sing agak mubal jenenge kuwi ta? Iya. Upama Yusuf Ansor ki urung mudeng, kudune kanca-kanca waranggana ki ngandani. Ngandani babakan apa? Kanca-kanca piyaga ngandani. Babakan apa? Mimin kae pener sepuh sadurunge ngunggahke Apri, Mimin kae unggahno dhisik luwih utama Mimin kae timbangane menungso Apri. Oh, kan ana sing ngimutake. Dadi nek sing ngelingke kudune
iki sing kowe berarti Dek Yusuf kuwi nyawang agek sak kedeping netra, nyawang cinden nganggo mata telanjang, ora mergo talentane, ora mergo kualitase, ora mergo ngene lho Le. Kandhani kowe iki nek arep ngedek iki ngedekno leluwurmu sih, leluwur gundulmu kuwi. Maksudnya isoe mumbule api ra mergo ono aku to. Ayo mergo kerja samane bareng kok ora mergo enek iki enek kuwi iki ora. Mbok yo jane disampar bareng utawa disaruk. Monggo kula aturi jumeneng Mbak Apri, Mbak Mimin ngene sepenak. Sampar yo utah kabeh kok ora. Ngemong rasa ngono lho. Njaluk ngapura se. Nggih. Aku pengen diambung koyo aku mau. Alah. Mbok nyoba kowe iki. Aku tak mbayangke se. Wong kowe iki yo mbokne kualon kok yo. Tak bayangke sik rasane kok ngopo ya. Gage, wis ge wis. Blas pitung taun lu kepok sing gol wong lanang aku malah rasane. Gage gak nyerak malah petel murah. Ngono wae. Tole Yusuf. Pripun? Upama netramu ki nyamak aku sepet. Ning nganggo mok, nganggo jeneng apa nganggo ati? Nganggo hati dipirsani kanthi permono aku ki sejatine yo ayu kaya lumrahe pesinden. Ayu kok jenggoten iki. Rasane gawe iki lho, lahir nganti turu sing batin lho. Salaman. Eh aja ngambung. Bedane apa? Ora. Bedane apa? Oh, beda. Bedane apa? Bedane apa? Mbakne mbakne. Dadi pengarep iku iso ngomong. Dadi bisa ngerateni sijilan sijilan ora berarti kowe nek karo sinden sepuh-sepuh ya ora kersa ya wedok asli kok iki ora kok ora babakan kuwi mong tilmong mat sinamatan aku nek ya bintang tamu didhawuhi Pak Haji lho kowe iki oleh kebak ya wis nang jero wong loro iki kudune le tanggap ngapa ngapa Yusuf nyemplung kono kaya ben kaya ning hotel ning jero Batap terus aku tidur telentang kaya untuk-untuk sibu kosok ana le sibu telentang ngono kalu nama yang kae lho kae nggo untuk ketok wenti se kalu pupune tok ana kae lho aku kosok he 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 galo aku piye lek aku nang utang kandhani tolong aku iki wae no kancamu elingno galo lho alah imbane wong bebojot kaputen Pak Pak Jiswa Andura ya jeneng kudu gambuh rasane. Atau kudu padha rasane. Semenoko bintang tamu karo dalang kudu templek rasane. Cara-carane antara templek-templek kodoro apa kodoro templek. Antara dalang karo bintang tamu kudu kawin, atau cara-carane anu jenenge jaran kok piye? Jenenge apa? Chemistry. Chemistry nyawiji ngoten lho. Kawin men rapilah satu kesatuan. Sindene cantik-cantik, bintang tamune ya becik, yogane luar biasa, sound system hebat. Jadi dalam satu pekairan itu orang ana sing dikecilkan semua sama. Perkara porsine metune sithik lan sak pitu iki semuanya saling melengkapi ngono lho. Mudeng kok ora kebalene ayo diamu. Selak gatel ora timbabi angkang. Mbok itu kok seleb. Gila ya aku. Ya wis bakune ngene perkara perkara kowe saiki lho. Perkara saiki kowe rung gelem mergo rasamu rung gambuh rasane ora dadi ngopo. Eh tau nono windono ora bakal gambuh rasane. Eh ya mbok wong nganggo wah gingsir lho kahanan donya ki aja ngono ki ado underestimate karo aku lho. April sok bakal tuwa sok aku nek perawatan malah enom ya ora ngerti kahanan donya. Dadi banci tuwa no dadi. Dongake temanten. Dene ora teng kono wae. Ngono ngono. Oh alah. Kake ndongakno temanteni. Aku rak wis. Bismillahirrahmanirrahim. Aiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau ngetek saiki alus ya rasane. Menawi badhe ngertos kula sejatinipun nggih ngaten menika. Oh ngono. Wonge ruruh-ruruh. Nggih, nggih, nggih. Telek. Derek ndedonga dumateng Sri Atmaja Temanten Sarimbit. Mugi-mugi anggenipun mangun bebrayan agung mangya bagya mulya. Amin. Kasembadan ingkang jinangka. Amin. Jumbuh ingkang samya ginayuh, bejo donya bejo akhiratipun. Muga-muga enggal diparingi momongan. Nah, anak. Ngomongane nek metu lanang ya dadi lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe kok.
apa senengane kok. Ning kok omah-omah ki ya piye jek. Apa lek? Ya diarani gampang ya gampang. Angel ya angel. Gampange nek dianggap enteng ibarate ijab kabul butuhke dana piro to paribasan arti gawe ringkes ya iso lan sak mite. Ning abot iki nggon babakan tanggung jawab. Mergo menikah. Menikah itu adalah ibadah terpanjang. Iya. Lah nek paribasan kowe nek poso kan paribasan bar subuh ngantos nggih to sore wis magrib wis buka salat ya ngoyo yo 5 menit 10 menit engko leren kuwi nek wektune manjing liyane ning nek menikah itu sejak ikab ijab kabul ngantek puputing yuswa nek di situ tidak ada persamaan persepsi atine ra padha isih ana curiga isih ana cemburu isih ana tidak kepercayaan neng kono ibadah akan terganggu. Mula wong urip iki kan wong menikah itu melalui apa jenduk proses nah apa jenenge neng laut ibate bahtera rumah tangga kuwi ana ombak ana angin ana bajak laut ana kewan paribasan hewan laut sing liar. Mula neng donya ya ngono ana pelakor ana masalah ekonomi ana isoh masalah karo mara tuwa karo IP karo tangga sing julit. Temen yo nek ngono kuwi nggon julit kadang kala ngono wong jaba menika kadang kala ora ngerti lelakone awake dhewe ning sok nyandaki dhewe ngonceki dhewe kulak kene nggon kono kuwi sing marake daredah anggone bebraya. Mulai ya diati-ati. Hati-hati. Nek ra beneran aja di status WA bojone ra mudeng, mertuane ra mudeng ning telung kecamatan kabeh krungu rahasiane. Mula golek bojo ya kudu ngati. Hati-hati. Kanggone wong lanang ning golek nek golek wong wedok, kuwi titikane mayar. Pripun? Golek wong wedok sing mulu tangane oke. Kaya tegese masakane enak. Rese omah ya cakcek. Sebet. Iya. Piye? Aku wis entuk sing ngono kuwi. Sing meten kumpul. Sing ulune oke. Ulune oke. Apa? Ha ya wong wedok asli kok ya ora lanang. Aja mong ketek lho kowe. Bulu tangane oke. Bulu tangane oke kuwi karo wong lanang gemati. Pinter masak. Pinter masak. Sing kaping pindho golek wong wedok sing ati-atine ngudhup turi ngene iki lho. Iki ya ngudhup turi ngene iki aja. Iki godhek. Nek kowe iki ya brintik kok. Godhek iki wong lanang. Kuwi tegese iki apa jenenge lek karo wong lanang ki ngabekti. Aku ya wis entuk sik ngono. Ampun itu. Sing kaping telu, kanggone wong lanang aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile oke. Lah ngopo? Kuwi banci lho. Wong ditelok menapa. Kok dibisa aurate dibiak lho sing kira ngantek nyawang ngantek ngelek itu. Iyalah. Pakde. Diambung. Ya ora kok kabeh diambung kok kabeh wong gelem. Pakde iki mbahasan kowe mbiyak ki ngene, alah pengen tak jambak. Pengen tak sadu. Aja Mas, kok dijam urung tak krembat kok. Nek miturut kowe golek bojo ki kepiye lek? Ya golek bojo kuwi to, Jas. Heeh. Siji mergo rupa. Rupa? Rupa. Mergo kuwi daya tarik pertama. Oh. Rupa. Nomor loro golek bojo mergo bondo. Mergo bondo ki ya nggo sarana urip nang alam donya ya nggo lumrah ya nggo ngopeni anak bojo. Nomor telu mergo garis keturunan. Oh. Lah, sing pungkasan luwih utama golek bojo mergo akhlake. Rungokno. Golek bojo mergo akhlake. Rupane rapate ayu, nek akhlake apik bojoe katon nyenengake. Arep anake wong ra duwe ning nek akhlake becik gelem gotong royong nyambut gawe wong loro macinamatan. Lho. Suga nek gurung kangung-kangung ra gelem nyambut gawe metekleke wong lanang. Lho terus ning aku rasa rujuk karo sing pertamamu lho Le. Apa? Wong golek bojo mergo rupane. Lah kok ora setuju. Lah kok nek rupane ayu, bodine apik, kok nek dibuka padha. Gon aku padha ora ya aku tak papke ya. Kok dipap? Kok pancen dibuka nyanyi? Apa? Kiyong-kiyong Mbah, kiyong-kiyong Mbah. Gilani pri aku. Gilani. Iya. Ya wis guyon-guyon karo nyanyi-nyani ya, Jan. Ha lek, wonten pamundutan mboten, Dik? Wonten Bulek Apri menika. Sanu kula nyuwun gending jaman edan rakitanipun Maestro Dalam Ki Haji Mantep Sudarsono almarhum dipun bawani serat
kalau tidak ya ngebayi Rangga Warsito matur sembah nuwun ya saking Pak Bayu Jiwira Irawan ya ana sawerane iki ya engko ditumpen rata ya mak ya engko dienggo kas kok nduk ya iki mbok menawa jenengan enten titipan Bulek Apri dereng wonten menika dereng wonten Pak ya. Polisi mah Pak Trisma nyuwun apa jas ora Pak Tris mboten berani nyuwun niki mantene wonten mriki mboten ta menika wonten wonten sisih pundi nggih Mas manten Mbak manten menawi tasih Pak menika wonten mereka menawi diaturi minggah panggung cocok mboten kersanipun serawung kalih piyai mriki iki lho manteni monggo diaturi heeh di sepatu Mas manten Mbak manten katuran minggah pepanggungan temanten putri dan temanten kakung monggo sumangga karena ini dari Bekasi temanten berdua diharapkan untuk naik panggung ya saya toces mau beli di bahar ya mbak kak ngono kuwi ra nganggo saya lho kok jenenge wis wingi Mbak Nyumi iki mah resepsi mesti ya kesel aku dhisik sing gropyokan kuwi ya kesel ayo kowe dhisik ra rabimu ya karo wong udu tunggak jati Mbak ya wis nek nulagon kae ya tetep bae ya sing anu sih sing kayang-kayang sih apa ngono oke okay. Sa anune jenengan ya ngatur ke apa ya bawa terus kok langsung sing gumyak anu ya aja lagi ngoten to tole nggih nggih Pak D Pak D wis gelungan cantik kok ya meso Pak D nggih Mbak D Mbak D ya men Mbak D mimin ben bawa mak ya dalah yo sesane apa wis ya kon bawa selendro apa tembange cak gelut ayo iya aku lombrong ke Mbak Yumi aku sih mau seliraimu sih ya aku sih seliraimu raimu dewe ya iya namanisme kanggu nggih Pak. Apik lah ya burung Mbak Yune engko iso ngedapi-dapi. Walah, min. Hakame rucite galek. Loro. Kang si natya upama hamundut ta rakmi Bu, giliranipun panjenengan. Monggo Mbok De, Mbok De mimin. Yen pengen ceripun Ibu Waranggono nggih, jenenge wong iki kanggo sok lali luput mengke menawi cakepanipun kesupen ya ampun tidho-tidho ngemutaken kula nggih. Iya, iya. Ampun gak, ampun gak ke. Toto trap silone ganep. Lah nggih, wong nika saling melengkapi kula aturaken timbek satu kesatuan. Dalang hebat engko sindane ra mumpuni pripun. Sindane bakong kok yogane ngantuk kabeh pripun. Iya.
dalang hebat, sindian hebat, yoga hebat adalah sound sistemnya meletor, ayo pripun kuyang gue saron. Jadi kok tim kesatuan buatan itu, kuih luwe kape, kuih luwe utama, kuih luwe ambotan, sedaya menikah kedahnya. Sama. Iya, sayo. Enggak. Tidikan ipun kan mas? Sindian ipun rati budek, ngapunten. Halah yo. Aja lali unjal napase. Lah iya no, jenenge sing dhe napas landung antek kentekan napas ning tengah dalan. Lah iya ketok bodone kok. Apa-apane landung lho ususe wing antek gedawan. Nganti turah. Hati-hati. Iya, hati-hati. Aja ngisini. Menak. Taratamku. Niki niki cengkok kalau menjing nguntir niki. Tak ganggu sah. Tak turuti biarat loh. Tidak kasih landungi di seret kono. Iki teknik apa jenenge deh? Niki jenenge ibaratnya nek Mbak Titik Puswaniko sendal apa jenenge? Sendal pancing. Tebal tipis sendal pancing. Neng nek kira kaya kowe napas pendek ya aja melu-melu aku. Aku kan nafasku landung. Oh, dadi teknik sendal pancing. Sendal swalo. Nek kowe kok dadi pengen nyawat sendal jepit. Iya. Bar. Halene nih ya. Tartamta. Tak tuh ruti biarat wong numpak aku tahu ora ana sik gelem gol kremi sik numpak numpak kowe gur kakean pelampung nek dibayar apa ya ora gelem ya pra pra Juang gelem juang Halo Mam ayo iki kudu gregele kudu ento Halo Mampah tanpa wala Sampun sekeca ta menika Pun pun penak banget iya Neng matiane Sinden kok kemepruk ngono ya. Eh Mbak apa Bule Apri? Dalem. Kula ki seneng apa napa Mbak De Mimin iki nek seneng pas nggo nyuwarane pas nggo bagian meneng. Oh iya. Kok pas meneng? Ora nyuwara maksude. Maksude suaraku remuk ana pas meneng. Halo mampah tanpa welas. Ben ora apa-apa dibaleni arep ngetokke suarane iki ben iya. Neng matiane ing jala niti sing ngendang kok sajak ngece karo aku ngapa to jas seneng ya e seneng ya e jiro lupat monem tu wolu sinden wolu menika cantik kabeh ning nek suarane kon padha ya ora iso. Semanten iki kula nek suara kon padha ora iso. Lho, kembar identik mawon beda watak wantune, beda suarane. Nek krungu swanten kula kok saja pripun penyan menika? Kapok wis ngeni banci to kowe. Kapok. Sakniki kula nyon matur prasaja, swara kula menika ruruh menapa ulem menapa dos pundi nyen saya kados bom nuklir ya nek tanglet ki karo para pamirsa sing jujur bapak ibu mbak mimin sae napa awon mbak mimin sae napa awon mbak mimin sae napa awon mbak mimin sae napa sae kok kaya wong arep diangkatke tapi nang ngendali kok mriki kok lho aku apa jenenge nang leti para pamirsa kok ya ya wis bajut nek kira-kira suaraku remuk ora madol kene nggon rekamanku hasilnya ora apik nyanyo dhewe aku ora masalah ora nesu nesu jan mas aku njuk perlindungan aku kudu ana sing gedhekke atiku lho mas kudu ana sing gedhekke atiku lho mas jejelana tabuhe lho Mas, iki kita ngomong soal
wanita ya, wanita lho, aja nyamang aku. Ya. Wanita maligine ibu sing wis berumah tangga. Wong wedok kuwi 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Yeah. Ning nek wong lanang 80% logika, 20% perasaan. Kenapa wong wedok gampang kesendu atine? Disitulah peran laki-laki, aja nyinggung atine wong wedok, aja natine atine perempuan, aja menyakiti hati istrimu. Satu tetes air mata dari perilaku suami, 1000 dosa kanggone wong lanang. Satu tetes air mata dari seorang istri karena perlakuan suami, 1000 dosa kanggo wong lanang. Camkan itu. Kuwi dalile saka ngendi kuwi? Nggih wonten kok ya, sesuk sinau bareng karo aku. Mula mula nek pengen ora bapak-bapak nek pengen ora apa 1000 dosa kanggo wong lanang, golek bojo ngene iki mah ditetangis ra apa-apa ya. Tapi ya lo, kok omong sarwo sarwi salah, kaki kok ditetangis, tutupan, temah, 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 ganjing, hage jokne aku linga. Bawane wis enom gek tibake apa? Tante Mimi. Apa Tante Apri? Langgemipun sing ra familiar. Oh iya. Ya, apa? Yen lewat aku kelingan. Ku yeah.
cerita. Ranyeng kalah ya, apri itu aja sing ngene iki ngono ngono iki kudu padha penake ngono kuwi lah padha penake piye wong dumpyo kok maksud antane musik karo le mumbekso iki lho mulo sing diarani Facebook wiraga wirasa wirama kudu nyawiji iki ya ngono kuwi ketemu rasane mbak piye coba contohna wiraga wirama wirasa iki kaya ngapa ya kendangane sing padha mau lho Mas. Ku bakal nyimpen pati ya he di ayo yo lho. Oh, dadi kudu nganggo ongkat jleng. Heeh. Balene kowe coba yo. Sing hot masing luweh. Luweh. Soale iki kurang kan jek bocah, jek kurkuran. Nek sing wis menopos koyo aku kan yo ora iso. Menopos. Menopos, suki menok menopos iki kok eneng. Neng. Poel kuwi iya. Kok poel, poel ku nggo kewan. Iki kon piye? Yo goyange sing rada atraktif to. Oh iya. Ya yo disaut. Ya. Kupo kae nyimbang pati. Jelas status ngene kok terus ora diungkeke. Tak rewangi susuku nglumpuk nek malah. Ora memperhati. Nek kowe koyoke asli nek kowe kok. Asli nopo? Kumkuman anduk kuwi ya kok. Lah tokmu kuwi apa enek susu kok doyong ngalor ki po enek. Lah gunami lho, tuwas tak goki jarang panas, ngerti kowe etukan le kurban to. Atak anu timorke iso banget iku babat iso jebule subale susu apri mulo tak cokot kok germalah melare ora tak anu jarang panas lho Mas karepe penempuk jebule gur kumpu mananduk tak deres tak mata-matake kok wong tuwa rumangsakune ya dum-duman wingi kok ya kurban kok ya ayo ditake jebulane subale apri tak kemah-kemah sewengi kok malah ora piye-piye aku. Iki mbok dibenake sik ben ra doyo. Ya semen apa ya ngene iki kok jenenge ngombeni mung sak ngene ya. Benakno Mas Afri anak. Iki anak gejon gejon. Alah gurkane boe ora apa. Iki penguripan. Nggih, penguripan apa? Penguripan. Mula nek ning nggone iki kula rak iki kan masuk wilayah Sukoharjo. Nggih. Kula niku salah satu putra kesayanganipun Ibu Bupati Sukoharjo, Ibu Etik Suryani menika. Duk rumiyin Sukoharjo menika mendapatkan juara 2 tingkat nasional untuk program keluarga berencana. Nggih, ngaten. Lah, dados nyuwun sewu ibu-ibu menika 0 sampai 6 bulan hanya memberikan ASI tok tanpa makanan pendamping kagem putra-putranipun kagem bayinipun. Roti mari yo rae tok gedang yo rae tok jadah apa meneh. Menika rae. Ya yo ge jadah iki ora jebol telane no kowe. Terus eksklusif 0 sampai 2 tahun menika menyusui bayinipun. Men susune nglebreh yo men berubah bentuk yo men nang jenenge iki niku wong wedok ditakdirke aku kan. Lah nggih kan gerang ngeten to. Aku gak nek nyusoni terus susuku nglebreh kaya wewe yo wis ben. Sing penting napa? Sampirke. Lah nggih, mergo ngeten nyun sewu, susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu. Benar. Karena di air susu ibu itu ada kolostrum yang ono apa? Antibody. Antibody untuk bayi. Ora gampang kena lara. Oh, lah. Sing nomor loro ta, Jas? Da
dalam air susu ibu itu ada kecerdasan anak. Mula gen kecerdasan seorang anak terlahir dari ibu-ibu yang cerdas. Yeah. Oh. Sing gelem nyusoni. Kayak apa ya? Ya aku ora mung mbok bayi, bojone kancaku tak susoni gen kok aja. Yo lah gitu. Apa enak? Lah kan disusoni ASI. Oh, apa ya? Air susu iblis. Terus meneh to, Jas. Itu ekonomis rasah dadak tuku. Praktis rasah dadak ngumbah botol langsung plotro. Ekonomis praktis demokratis. Iki ora saru ning edukasi, edukasi kesehatan. Demokratis. Dinggo bayine iso, dinggo bapakne ngomong bayine iso, lan anake kembar bayi sijine ya iso. Terus ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Sik. Ngomong kayak gue kalau kayak bujune galuh kalau gendong bayi akian kan lah disusoni ya pokok nek bapak e arngrigoni ya itu ini carane liyo aja gue duduk ini gue bayi ini Pak Nura mau dikomunikasikan orang saru kok duduk dikomunikasikan menikah Mbak Egi boleh lah kayak ngemi bayi to tak kira kok ada bayi ngemplok bok nih kok ngemplok boleh lah kayak nyusu dintek ke lagu nih ya catatan Sajroning ati Bu kasmar pun diatur ke. Sampun. Kian tenawolo. Ya. Tipe mas. Saking Pak Sugiyarto kelan Bu Sugiyarti. Ya. Jual beli bawang merah, bawang putih, pasar Johar Semarang. Ya. Semarang. Alamatnya pasar Johar Selatan, lantai 1 kios 0022 Semarang. Ya. Saking Sido Luhur Mukti Harjo Kidul Semarang. Ya. Iki sing dikersake Lintang Asmara karo Selendang Biru. Oh ya. Selendang Biru ku sing kedhep tesmak ngene, Mak. Empun. Iya. Digarap Sragen. Ya. Nggih. Iki diaturke. Ya. Sinten? Sinten 3 iki enggal kabeh, Mbak. Nggih. Nyukamer sedaya tumrapipun kira gawane Mbak Anggi niki sindene jenengan. Niki Dik Madu. Okay. Nika putranipun Mbak Eka Kebumen. Nggih. Okay. Yeah. Menika Mbak Arum Diahapsari saking Klaten. Menika nggih dalang setri menika. Dalang putri putrane ya dalang. Putrane ya dalang. Mbak Arum nggih putra dalang setri. Bu Sempro. Oh iya ibu iya dalang. Ki Mbak Tika Antaseno. Saka Pedan. Karung rendeng ngendine to, Mbak? Lho jeneng wong nyun pirsa kira ana saru sikune kok ya. Anu kok terus rono. Lah kuwi sandang pangane Mbok Di. Kan dingek ya. Saiki metu ya blas ra ana sing malah mulih masuk angin. Blas ra ana wong kenyang. Anae jam 3 kae wis arep subuh kae nang kenyang wong tuwi banget. Kuwi kenyang kon angkat-angkat lan pasar. Ndok aja kena untu lho, mak golek banci ompong aku ya. Wong edan. Iki Dik Via. Dik Via. Sing tiga Bu Dik kene nak. Ayo kene jajar Pak Dik kene. Di sepati to. Dalu wong ayu. Nggih, mlebu sing dalu. Pak Si. Ya bener. Apa iki mbok bocah cilik mbok ora anu lho. Ya bener aku karo mbokmu iki tuwek aku ning ya ora Pakde ngono, Kak ngono apa-apa ngono. Kakek tante. Oh iya tante. Kakek aneh. Tasih sekolah menapa kuliah menapa? Tasih sekolah. Kelas pinten wong ayu? Kelas tunggal SMK.
SMKI. Nggih, leres. Berarti sekitar jurusan apa, Nak? Pundut Karawitan. Oh, jurusanmu ngendi, Lek? Aku, genah Penggung Tosurono. Kernet apa ngamen kowe iki? Lah saiki jurusan clear wis ra ono lho, Jas. Dadi manusia silver. Dhisik aku gorar ning kene lho, Pri, arep ning Nanggulan. Aku arep nggone Masku Nanggulan kono to, jaman sono bis. Aku iki kok Solo, dadak liwat proses, tekan proses kudune mbablas pakisan tekan iki lho. Dadakmu bengsek ning Guyangan. Mbok kok guyangan. Tekan mereka le, tekan Tawang Sari terus watu kelir mubeng agek tekan kene ya lah gek jaman semono urung mudeng Google Map gek aku cek prawan cilik heeh to jaman semono aku wedi kula iki ngene lho arte kon pe kakung ya engko nek wong apik-apik nek ora kula dadi wah wong pambuti wong ayu ki lunga bengi ngene wedi wong ayu kok nek nguyuh ngadeg ki kok enek kok klengsret kok malah nyapu dalan wirune ki lho nyapu dalan Allah Allah Dok Madu umure berarti 16 tahun. Nggih, leres. 15 tahun lah. 16. 16. Nggih. Ya ampun aku dhisik 16 ki rusak apa-apa lho, Nduk, ngono. Napa nggih? Lah, Pakde, Budhe Mimin ki to umur sak kowe ki ora tutuk le sekolah. Ora tutuk aku. Lah meteng sik kok ngono. Meteng apa? Sing ditengke iki. Aku kasih rene rondo, niatku rondo kok malah dikersake aku. Kaya le blok. Aku iki SMK kelas 1 ra lulus kuwi. Celak ngoblang ayo gundul to. Ya iya. Dek Madu katorke apa, Dek? Apa? Lintang Asmara. Duete karo Pak D, iso Pak D. Iya. Dadi Lenang, ayo. Pak D momon. Oke, baik. Oke, baik, ladies and gentlemen. Sebuah nomor lagu Lintang Asmara, koleksi dari adik Druwendra dan juga Galih Yuwana. Kali ini akan ditampilkan oleh Madu dan juga Sukimin. Wene dadi penyanyi lenang iki kok dadak sanggulan bareng ketok kok kurang los ngono to le. Ya kok protol ya ketok elek banget aku. Maksudku kaget. Ya ben totalitas ngono lho. Cantik aku ora. Ya ben totalitas ngono lho. Dadi nah. Dadi lenang iki sing totalitas. Kok brondol kok ngene. Oke, diore, rek mana diore. Diore ra apa-apa. Ki rambut kok isine coro. Raya barang to. Ini kebun binatang. Enek singane bareng. Burem tengu bareng kene. Tengu apa manggon kono. Wingi. Yo Lintang Asmara ya. Lintang Asmara. Moga Mas, pedukan mojo. Lenang lho lek gagal lho lek. Oke, baik. Sampai
selaras. Mas Galang. Mas Galang ya SMK. Aku munggah kelas loro iki. Lah kowe munggah kelas loro iki ya, Nduk. Lho padha munggah kelas loro, sak umuran kek padha manis e. Lah jan ya. Lho wong ya ora apa-apa ta jeneng wong umur. Ora apa-apa. Go support men padha-padha le sinau ki. Heeh, semangat lho, semangat. Iki anak sing jenenge Kimpul. Kowe wis muni sak umuran, sak umuran. Sak gedhek. Trauma. Yo jenenge nek kekangkan kok trauma, temen nek kekangkan ra yo ora apa-apa. Yo ora apa-apa. Kejaba nek ana komitmen, manakala komitmen itu nyun sewu salah satunya mengingkari lah wis beda ceritane. Wah iya, kudu tendang sak totoke nek ngono kuwi. Nek kekangkan yo ora apa-apa, Cih. Syarat jengipun menika wonten Mbak Arum. Mbak Arum biyak. Mbak Arum Hapsari. Mbak Arum. Ayo. Hapsari. Ya. Nek sik tinggo sik. Nah, ini emak kau nyunggi letong oleh malah. Ngono kira apa apa gak? Rujak, ngono ya. Rujak. Ah, api lorok. Lebih masak dengan para matanya. Monggo Mbak Arum. Ya. Keng dalu Mbak Arum. Sugeng dalu tole. Totole. Niki guru kule okay. Le Yusuf, Mbak Arum itu guruku niki. Zaman sinden kok ya latihane karo Mbak Arum to. Ya, zaman aku lomba, zaman SD. Aku lomba maca pat itu juara. Sing latih ya Mbak Arum ya kan. Jadi aku ikut bangga ngoten lho Pak Dhe nggih. Mbak Arum, ya bener aku saumuran bojomu ning ya Pak Dhe. Basake anak. Basake tole kok. Mas. Iya. Saiki Ndok Apri wis dadi bintang internasional. Dadi aku ya melu bangga. Matur nuwun Mbak Arum. Mbak Arum, kula ajak
gua batang yo. Kurang. Kole sia-sia. Kurang ono ning ono talenta tersendiri Mas okay. Mimin ya. Mas Mimin itu sebenarnya bisa olah vokal nek kaya Mbak Apri jane iso. Ning pancen dielek-elek aja nganti iki kan jenenge kerja sama. Yeah. Kok nek Mbak Mimin iku bener-bener iso bawa suarane apik niki ora anu. Kowe tak pateni marane aku iso bawa suara apik. Iso. Mbak Mimin kuwi duwe ciri khas. Neng oke ciri nih mbakane kasih. Loh, kaya Mbak Arum ki kejaba sinden, mayang yo hebat, gender yo mumpuni, ngrebab yo hebat. Loh. Kowe mayang pisane dipethoti penonton komburi. Darane cempol ya ini. Nah, mboten manten awanipun main Mbak Arum ki nyuwanten karo gender utawa karo ketan ya buat sensor kan nggih. Karo suluk ado-ado. Oh lah. Coba Mbak Arum ki. Jenengan ki lho. Aku lagi pisan iki nderekke jenengan. Wah, kenapa-napa sing kula suwun niku berkah. Penasaran kae lho. Penasaran Yusuf penasaran kali panjenengan. Lho. Jadi pripun to Mbak Arum ki lho. Monggo. Nderek panjenengan badhe ado-ado. Urung-urung kok pengen ngerti uluk ku ya. Suluk. Suluk lho. Suluk wae uluk. Uluk kok. Kok ya pengen ngerti uluk aku tau mas? Apa duwe uluk? Uluk kok kemlawe? Kok tak tawa nih guna apa dong girap-girap ini ngapa tuh jahe sing lomong ya aku lho malah kok maka Mbak Arum suluk ini nuruti kersanipun adik uluk lanang di Yusuf larasipun nampil 6 selit dulu 6 odo giriso mas saat teringnya perang gagal telu metit sepintar mas telu metit telu metit lu telu si krabala kang tumi dok Rosta Surawi ora sekso. Kok mek aku buta kok ya ora sekso to padha. Ampun dipoyoki lho Mas Yusuf nggih. Sae kok dipoyoki. Talenta luar biasa. Iya. Lintang-lintang anso laras tepuk tangan kagak Mbak Arum. Arum ya. Arum. Arum ya Sari. Sampun menika kok matur nuwun Mas. Iya nembang dereng. Niki mau uji coba riyen kok ya. Iya. Lho. Ora usah diuji wis cetha mentereng jos nembang. Uji kok diuji. Cah cilik kok wis wani nguji. Ngomong-ngomong ranking berapa kemarin Mas Yusuf? Ah saya enggak tahu wong saya enggak pernah masuk. Sekolah kok mlebu ya, Mbak. Apa Mas Yusuf ki nek nang sekolahan onto wacanane karo guru ya anu versi-versi mayang no ya Mas. Mboten nate onto wacanane. Dialoge karo Pak Guru karo Bu Guru ya ngoten niko. Lah ya meng bocah biasa kok mulung kok. Niku wis tuku tampan ana apa ya nganggo ngono. Dek Yusuf ki anu. Napa jenenge ringkinge tetep sae. Tetep munggah. Lah wong nyogoki Bu Guru kok. Lho. Ning tenan lho, napa Tante Apri? Piye? Wingi tak delok nggon rapot ki sing semester 1 ki lek ku izin totale 31 dina. Lah le mlebu ya apa? Wong dina ki gorene 33. Ning mboten napa-napa dimaklumi karena Mas Yusuf itu kan asetnya Kota Yogyakarta. Aset tetap dimaklumi. Ada pemakluman sih karena punya kan ono
sing wong pinter gon ilmu pasti, ono sing pinter gon sejarah, ono sing pinter keterampilan, ono sing pinter kesenian dan beliau diakomodir oleh pemerintah Jogja. Nggih, pancen dia ini anak ajaib lho. Nggih to, sak umur semono kok mayang wis guneme wis luluh banget ngono lho wis. Ora kowe umur 16 ngopo kowe? Lah kek dobrak-abrik wong no. Dobrak-abrik. Jane karepku ya lurus lah dirusak kok. Niat kula ya lurus. Bismillah kula ya apelane jadi dobrak-abrik wong gek aku ya ngrasake penak ya wis to artine. Angger. Sangger sampir e galengan wis dadi. Mung sak nafsu to ngono. Penghuni galengan. Penghuni galengan kudul. Monggo Mbak Anu nderek panjenengan Pak. Mboten wonten pamundhut Mas. Anu niki wonten saking kanca-kanca sinoman tangga kula sing tembe woh niku. Heeh. Iya, bajing loncat. Bajing loncat. Iya. Sing dadi. Sopo sing dadi bajing? Ya nek patute ya Hapri, nek Mimin kan ora, aku dadi kambile Mas sing diantok kuwi lho. Niki wae ingkang ngasta ngendang nggih ugi ngersakaken lelagon. Menapa? Sing dadi bajing patut suki men. Lah nika jujur nika bapake nika. Dadi bajing nek nang kono nggih iki jare kok luwak saiki bajing. Ora ngerti. Apa ra iku koyo kebun binatang ya priye. Iya. Kok le disiosi. Ikak kendang rek kan menapa Mbak? Mersaken langgam jenang gula. Oh, jeng derek-derek Pak. Berarti pun kula kalian Mas nika nostalgia. Oh, eh Mas Roni. Kebun nyolong petek. Sebelum sampun nate pinanggih rumiyin ning kula kesupen larian Mas Roni ketingalipun ra dicemeng terus saniki sampun awarni seto letih memplak rasa vanila. Kowe ngerti artine Roni apa ora? Roni apa? Apa kae rontok niye. Ya Mbak Arwi rumiyin lagi cemeng ya ora cemeng saiki ya nyonce ya beda werna ngono saiki. Gendang ngedop ngoten saiki. Ngedopmu kuwi dise ra glosi saiki ngedop. Iya. Monggo Mbak Arwi sipun pelok barang panjenenganipun. Jenang gula. Heeh. Mas Roni we dise nate kepanggih ning pun kesupen raos pun. Raos pun. Boten, namung piyambakipun nggih ngoten niku piyambake ngendang kula sindir. Oh. Terus komunikasinipun menika lewat karya, mboten uwonge komunikasi mboten. Nek tembunge ngoten nek Mas Roni tembunge ngoten wingi alih kula mboten ning. Ampun ngoten wong Mas Roni iki piyayi lugu lho Mas. Tenang sembrono karo swara ati mboten ana lho, polos lho piyayine. Nek kalih sesama yang seprofesi nggih ngoten niku ning kirangan nek teng kalih sing mboten seprofesi. Lho lho lho, kok ngerti mbaben Mas, sampean wong ngendi? Lah. Kekerane. Nggo ular-ular temanten kekalih iki. Iya. Leser anu leres. Ngecah kowe ora iki aku kelingan kimpul lho le aja ngisruh Mbak Limbo ama tok kisruh ambyar tutu sing kok minir ngene iki boleh lagi sapa ora. Ya kan ya minir ya malah meleset aku dhisik kok ya malah meleset. Saged niki teorine jane pinter lho Mbak Mimin iki. Jane iki mau mbaten. Oh iki jane iki nganggo pitu ning iki kok nganggo siji. Jane pinter prakteke ayo. Ayo. Tunjukkan pesonamu. Ayo to. Ora kersa. Krungu swara ngene iki nduk. Apa? Mas Roni langsung nglinting. Iya. Nglinting napane? Nglinting udut nglinting kuwi. Jari terus sesak ya malah. Loh, kegedean apa?
apa kok jarik sesak? Ya kental. Le miru ra dok gegeden ya Mas, biasanya miru ki 7 utawa 9 18 semua. Dadine kan terus tak jari. Sing ora ngerti dadi kok malah nyengkal. Ini padahal wiron, niku wiron. Wong piyane yutun ra neko-neko kok. Miru kok 18 7 napa 9 mawon, Mas. Lepot pisan kena kena pisan. Halo, suaraku ya kayak Mbak Arum dhisik ngene iki ya tau ngene iki Mas, tau. Kok njet halo lek kimin. Yen gampang lole Thank you.
kulite jos. Tase 66 6 kabeh. Sing gerong ki 6 banget ya. Ampun Mas, ampun Mas. Kok balita ngono. Kok balita. Arep ya isep kok koyo. Brana. Menika Ki Kramuan, menika Pak Dalang, Pak Anom Sutresno, Pak Polisi. Pak Tabin. Oh, rawuh. Pak Tabin. Lenggah pundi, lenggah pundi? Wonten wingking. Oh, wonten wingking. Niki wau nggih penjane WA kula. Nggih. Nggih. Request kelinci usul gubane cakepane dikirimi mungkin kula pinten wonten piyambak iya nggih dipun telasaken Dek Arum nggih pun sekecakaken Mas Sutresno anu panjenengan kalih nyambi golek-golek utuk sik apa-apa mriki enten mboten Pak mboten wonten dadu puteran ngoten mriki mboten enten sakipun pindah ngeslot kabeh kok ha iya lek gen kula mriki anggar enten wayang kulit mesti ten dalan ten buri kelir mesti kathah sing dadu otok ngoten. Wah, kental tradisine. Lah Mbak Arum ra bandare. Otok kok tradisi lho biasa kok ya. Kebiasaan kowe iki. Busono kok rasa demes kaya Mbak Arum mesti ana sing woi-woi ngono ya. Kudune iki jarikan iki nggon wiron ki rak demes. Demes. Kok mesti ana anggelane. Kaya ana polisi tidure ngono ya demes. Iya. Menika Pak Suwandi ngersake lagu napa ya, Le? Pak Suwandi napa? Pak Suwandi mangga. Pak Suwandi. Oh, wonten mriku Pak Suwandi ngersake lagu napa, Pak? Pak Suwandi. Suaramu gede. Napa gambir sawit napa-napa? Laler mengeng, niki sing nyanyi laler ijo. Batang iki apa kok. Kit mau luwak wis bajing wis saiki laler ijo. Kok nek ngomong nyun omongan kuwi ketokne. Pri, omongan kuwi nek nggon pepanggungan iso tak tampa. Ning nek aku mulih ngono ya tak gigiti lho, Pri. Gigit ana. Iki antara kowe iki gur samudana nang pepanggungan sandiwara apa pancen kuwi sengit gething tenan karo aku. Aku gur samudana ya, Le. Alah, prak. Ya sing gedhe pangarupamu ya, Le. Pangarupamu dhewe. Lho, Pak Suwandi mau ngersake apa ya, Le? Sesi Deman. Oke, Pak Suwandi dipun aturaken. Sesi Deman. Mbak Tika. Mbak Tika nggih. Heeh, Mbak Tika Antosena. Antosena, Mbak Tika Antosena. Ayo Mbak Tika. Mika kagungan usaha pencucian mobil. Nggih, nggih. Antosena Car Wash. Car Wash. Car Wash. Car Wash. Cepat, cepat. Cepat aja, ayo. Dudung tata. Ya wis ya. Ampun. Wong wedok ini iki lho Lek. Lah ngomong gemes Lek. Bangke kaya Mbak Tika kaya Mbak Arum ngono mau. Bangkeane apa jenenge nawon kemit ngono kuwi. Lah rak Mbak Arum putrane wis gedhe, dadi pomo awake didandani dadi langsing ya prayoga Mbak Tika putrane wis gedhe pomo didandani lan aku ra bar keluron to aku ra ya jeneng. Eh teniki lho. Kelurone sapi lho kowe iki kok. Jenengan ya. Bagi ane ngene iki lho Mbah, nawon kemit. Alah, alah Sukimin metu terusan. Sukimin kumat. Kowe masang pala tok tik carane ngono ya. Lek ku sunat ya tak tanjake to nyantai carane ngene masang pala tok. Nggih. Carane powel. Mulih. Mbak Tika. Panjenengan karo aku rak rodok glir-glir pirang-pirang dina. Nyuwun pirsa karo Mbak Arum. Jenenge nek wong bacutan ki rak ya mesti swarane berubah. Ning solusi untuk menanggulangi men suara ini awet
ya pacute kuat ora gampang anu daharan-daharan sing kudu disingkiri apa nek dahar iki daharane apa nek perilaku-perilaku apa sing kudu disingkiri sementara wektu mergo jadwalipun padhet upama jamu iki jamune sapa apa nyun pirsa Mbak Arum daharan menawi daharan mboten wonten sirikan mboten es mboten sak manawa lajeng menawun menawi saged ampun siram. Oh ngaten. Bener. Cocok kowe cocok lene dereng telas ampun siram. Niki saestu. Jenengan nyuwun pirsa Mas Tantut. Oh sami. Mas Tantut niku ya ora tau wadus. Nek urung tak jawab ngoten lho. Oh, berarti padha kowe nopri. April niku anggere bacutan telung dina to. Engko hari keempat dhewe cerah kuat adus. Sesuk suarane malah lanang. April kuwi. Oh, kan kene garan ngoten lho nek bar siram niku awake enteng, sarirane iki lemes ngoten lho. Oh, cara sopir nek ngantuk adus malah samsa liir-liir ngoten kok nggih. Oh, lho mboten Mbak Tingkat. Oh, mboten sah. Siram. Nggih, pamane ya geran wae nduk tisu barang kae lho. Nganggo ngagem tisu magic anu. Anu sapa jenenge? Apa jenenge? Lah dalah. Lah dalah. Nek-nek daran mboten pantangan watu samadhi yo nggih. Nggih. Tisu-tisumu kuwi lapno lambe kuwi mau lho. Tisu mesti mbok sebut mau. Dados menawi seniman-senimati ingkang sampun pajeng utawi ingkang sampun larus laris, prayoginipun anti air mawon. Oh, ngaten. Waterproof. Lajeng nyuwun sewu lho Mbak menika rodok nalisir mbok kagem pelajaran upama piyai putri sing wis kawengku dening kakung kagungan garwa upama nyun sewu bajutan terus bojone nyun sewu ngresake ngoten nggih. Oh mboten masalah niku justru malah niku nambah stamina ngoten. Oh lho alah yo aduh tambah stamina goleknya sapa ngono hae pri aku justru dados goleke jaran kok kebo nanti Mas nek bojoku ngelmu lho menika mbak nyun sewu kok mboten soalnya kan kathah nggih menika kathah seniman sing bajutan melek bengi njenjen tasih campur sari kathah ingkang fisikipun terus menurun ngoten niku mboten wonten sambung rapetipun nambahi stamina nambah kan niku geget niki ngapunten lho ya geget nggih kan gerakane iki geget ngono lho dadi malah saya sehat dadi otot-otot iku terus lancar. Oh ngaten nggih matur sembah nuwun Mbak Arum niku sarengipun matur sembah nuwun lho Mbak Tika dados ya daharan ora ana sirikan penting ya umume sak mati ya siji kuwi mau nek kowe pengin buta ya golek-golek adangan wong ngelep banyu ngono lek joko banyu berarti mapa kimpulke bener ya Mbak Arum terus mundi Mas lah kan niku kimpul niku sakniki mboten mangkat cahe lara niku bledhek to niku mboten tau atus nggih jangan nganti keling-keling kok coron pancane bar siram niku sekecane sare menawi ya kemakaryo kirang semangat ngoten lemes ayo Mbak Tika pangundutanipun Pak Suwandi Sesi Deman terus kok bar iki Pak Ki Anom Sutrisno arep nembang piyambak kiamat sapa Ki Anom Sutrisno kok kiamat Ki Anom, aku kuwi muni Ki Anom Sutrisno. Ki Amat. Menika Sisi Dukmanipun lajeng mawon mboten samawi bawa nggih. Oh iya ora apa-apa no. Lajengan mawon nek selajeng. Lajeng nggih Pak Suwandi. Nggih. Iya. Ya, luwe. Bawa. Oh ya. Oh iya. Ya diwangi no, diwangi Mbak. Ya ayo apa jenenge? Bareng-bareng. Sapa siki? Siliramu sih nak. Iya. Dilegani bawarin buat nopo-nopo ya pak. Nek perlu kok limbuan dugi jam setengah tiga buat nopo-nopo. Gak lakonnya bacot ke sesok bengi rasa rubah teratak. Ya minggu-minggu kok. Kowe iki kok li ngoyong. Kantore ra serak-serak dinggo ngono lho, Jas. Kowe engko nek kenek srengenge esuk malah lanang kowe iki. Iya. Wiwitane Handerek sang kurang ngerti. Mikir jarak 2 meter lho. 2 meter kok ya banter ya Mbak ya. Jenenge kembo kok. Cangkeme ombo. Apa? Sowan menyang
ya Bu Mimin. Kula anji. Iya bagai no Mas Nelaya. Langsung Mimin garis keras. Bandara terus. Bandara terus ka yung yun. Nanti le ngarit. Selendang selendang kuning kang saking wukir. Ayo batik suara kurang permono ning wasis ngurum hong ngurum marang bendoro tiah sulestio pijer ngincangake ale tresno sesi demen langgamke mangga luweh benci senior kalau Pak Babin Ki Anom Sutrisno karo Ki Parwanto. Iya. Bapakipun Nduk Utsa. Sok ketemu sok tanggal. Itulah Bu Hali. Pak Parwanto dipun Pak E. Urip ono kutak iki.
biasanya baru 120 km dari 80 dari 20 iya urep ono kakeki kawinan juga diatur ke si deman ya ini masih selindru-selindru ya saya ini ganti pelak menjane Kianom Sutresno harap nembang oh ya diaturi munggah panggung ya mang ya pak ya mangga Kianom Sutresno petine digaro kowe. Lah ngerti ku munggah ngagem dinasan ngono kowe kok. Nek iki ora nggawa bedil kok Le. Piye to bedile loro lho Pri. Kaya loro. Nek bedil dinas gen aku ora tidak melakukan angkara murka bedile pribadi iki lho. Ngapa? Lah nek ditembakkan nambah jumlah penduduk to. Nek sing ditembak kowe ya malah tempo peluru do peluru. Oh, iya. Senengane. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak. Wilu sing dalu. Mas. Yusuf nggih. Luar biasa. Kula sowan mriki ya matur nuwun ngaturaken kula nuwun. Iya. Mau pun WA ngendikane badhe nembang. Jenengan tak foto malah sadar kamera. Pak targete jenengan ke lho Pak ning ngisor. Lah kok pakai minggir? Ben ora wedi aku. Iya. Yang namanya polisi itu rak mengayomi masyarakat. Jadi kok ora perlu wedi. Iya, aku kan ya trauma 15 tahun yang lalu kegaruk to ngono jeneng. Kan fobia wong beda-beda to, Jos. Berarti kowe nek wedi karo Pak polisi ki berarti kowe senalisir kowe iki. Oh, sing sang ngapunten nek ngoten Pak polisi. Sungkem sih panjenengan pengayom masyarakat. Sungkem karo Pak Anom Sutrisno, Pak. Sungkem sih. Kene sungkem sing bener to. Kelas kemeng ngono. Iya. Lah ya iki mau mongko nang mburi iki nguyuh bareng. Aku dilokke aku dalam mlebu nang gone toilet wanita. Pak, jenengan klentu mlebu toilet wanita niku dinggo wong wedok. Tak duduk iki ya nggo wong wedok aku ya. Ah, gelem. Mbak pakai wole lek. Ngaha aku iki. Iya, mangga tembak mawi bawa menapa mboten? Mboten sah. Wah, wah niki. Jujur. Ya ngapunten Mas Yusuf nyela atur. Ya ndek pangayu bagyo sukses lancar anggen pun ngasto dalu menika atus mugi mengke tancep kayon. Nggih. Gangsar lancar tambah rezekine. Amin amin. Nggih, semantar ugi ndek pangayu bagyo iki ketoke pinangeten kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Bagyo mulya ngantos dumugi delahan. Amin. Semantan ugi kagem masyarakat khususipun wonten ing kerajaan Weru Kabupaten Sukoharjo. Ya kalau sang menika kula sak menika pun pindah wonten Sukoharjo. Kota. Nggih. Nggih, dados menika pas tugas nggih, Pak nggih. Nggih, nek kelerasan pas nari piket siaga lajeng kula kok mireng Mas Yusuf kudu mangkat. Iya. Nggih. Nara mangkat rasa turu lagi. Ya kang bahkan monggo niki sesarengan kita jagi keamanan ketertiban lingkungan masing-masing. Wonten ing kerajaan mriki kecamatan Weru Kabupaten Sukoharjo sesarengan dipun jagi saling peduli kalian lingkungan. Nggih Pak. Nggih napa melih niki marak perjudian online monggo dipun hindari. Yoga-yoga niku manggaruk mawon. Nggih. Sing marah mboten perjudian online tok lho. Nah terus anu barang kok ya online ya saiki. Banci online barang. Banci online. Oh, anger anu neh wis kudu diblokir ra kira diblokir terus kok larep. Teng aplikasi Babak Bunda siku lho Pak. Oh, melicet iki lho. Melicet.
Nek judi online judol. Nggih. Yeah. Nek banji online apa? Niku bancol. Niku cireng kok, Pak. Apa? Cireng. Banji goreng. Apa yo kate-kate. Monggo Pak Anom. Nggih niki. Kula badhe ngaturaken klinci ujul namung cakepane kula gubah. Nggih. Mboten napa. Dinangka kagem sosialisasi. Nggih. Irama seger nggih, monggo. Nggih, nggih. Monggo. Irama seger to, dikak saking gong, monggo. Saking kendang. Saking kendang. Jol niki kuban kula kiambak. Niki diapura kali sing ripta klinci ujul. Matur nuwun Mas Yusuf. Nuwun masyarakat Kerajaan Weru Sukoharjo tansah ayam-ayam tentrem rukun. Nggih, Sukoharjo tetap makmur. Amin. Amin. Matur nuwun Ki Anom Sutresno, luar biasa. Anom Sutresno mboten sare repot-repot. Oh, ora to ya wis. Sangapa jenengane kok. Sasampunipun Ki Anom Sutresno, gawanipun panjenengan dereng enten sing jumeneng lho. Wah, la yo wis wingi mambengi yo wis tak jumenengke kok. Bendina. Bendina iya. Lah keparipun des pundi nderek? Oh iya. Ayo kuku sing tuba kemelun. Oh alah. Kempun menawi ngaten mboten apa-apa. Seneng dong, seneng dong. Iya. Eh matur nuwun Mbak Apri kali Mbak Mimi. Sami-sami. Ya, ngapunten nek mau gojeke jan keladuk ah jan. Boten. Ora ya Le, ora apa-apa. Kang tresnanipun panjenengan kalian kula, kula kalian panjenengan dadi ibaraté wong sira ketemu ki excited lho. Wah, nggih. Jane kula ku ya piye Le arep nandukke apa? Kangen kula karo Bunda Sukimen ki wis suwe ora tau iki tau ketemu. Iya. Matur sembah nuwun kagem Bapak Suwandi sekeluarga. Wargo mugi-mugi kata. Pinaringan panjang yuswa, rezeki gangsar berkah barokah.
tutup ngomong putra wayahipun. Amin. Warga kerajaan guyub rukun salaminya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Ya. Aku nak geser tau karo Pak Babin. Iya mak, ya terus ke lakonnya. Iya. Duh. Apa? Iki saurungin terus ke lakon. Iya. Iki gandeng mesti tumapak sewu dintenipun penyaipun Ki Bayu Sugati utawa Ki Bayu Gito Gati. Iya. Iki pundhane awake dhewe sing biyen tau ngrengkuh sing saiki berkahi dereke awake dhewe kaya Thomas Roni, Mas Sulis, Mas Moko dan kawan-kawan. Iya. Ki yo gandeng wis tumapak sewu dintene nduk. Iya. Yo kirim Fatihah. Oh iya mak, heeh aku manut. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Seno Nugroho, wae laruhi Ki Bayu Sugati, wae laruhi Propo dan Dalang Sakno Swantoro Al-Fatihah. Ya, amin matur nuwun. Heeh, muga-muga para pundhen dalang ingkang wis kasuwarkan muga-muga di apura kabeh dosa-dosane ditampa apa kang dadi amal ibadah ya nduk. Iya mah ngono ayo. Ki wis suwe ora tau ngunekke nduk. Apa? Karyane almarhum Abah Entus. Iya. Apa mak Seban Jopo Wulan Mulut. Oh iya. Sepiro kuwi? Kuwi seko 6. Iya. Wulan Mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Kaneng Mekah lahiripun ing Madinah madhek rasul